Nang mami. Mami. Saking grup Tombo Ati, grup Tombo Ati Pasuwun kangge foto bersama antawasipun Bopo Lamidi sekalian Bopo Nurhadi, Bopo Hartono, Bopo Zainuddin, Bopo Kartono, ugi boten ketinggalan Pak Panut. Pasuwun nindakaken foto kangge kenang-kenangan silang masuk kareng menika. Mekaten atas peradasanipun kawula aturaken sumangga ingkang badhe ngersakaken foto. Loh, kok ana mami sama mama langsung ngumplek Mbak. Ora. Namun nasi mungkin mbok tekan-tekan ae. Sini nang. Nanti bonjungkir wae lho. Rasa. Ana mantep kata tukane sempolan.